Bismillahirrahmanirrahim. Waqala ngendika aidon kelan maneh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Innal mauluda satemene bocah kang den lahirake utawa seorang anak iku yuqalu den ngendikake lahu maring maulud apa adkhilil jannata. Adkhil mlebu sira maulud al jannata ing swarga. Wayakifu mongko kandhek sapa maulud ala babil jannati ing atase lawang swarga. Dadi ana bocah kon mlebet minjang teng akhirat kang mlebet ning swarga piyambe mboten purun. Malah mandhek ning lawangi. Mandhek tok lingak-linguk madosi tiyang sepahi. Wayadilu mongko terus menerus sapa maulud iku muhbantian iku wong kang den kebaki. Dadi khabari dolah awati kana. Ayam talian tegese wong kang dikebayi ghaidon ing grundel, sing grundel. Wa ghadabalan bendu. Wa yaqulu lan ngucap sapa maulud la adkhulu rabbaka mlebu sapa ingsun al jannata ing swarga illa wa abawaya ma'i. Kejaba hal utawi bapak ibu ingsun iku ma'i sartan ingsun. Kejaba kula purun mlebet swarga yen bareng kalih tiyang sepah kalih kula. Payu kalu mengotin ngendikake apa adkhilu mlebone sira para malaikat abawaihi ing bapak ibuke maulud ma'ahu sartane maulud al jannata ing swarga. Niki bejane tiyang sepah gadah tiyang saleh atau salehah saged nulungi tiyang sepahe janjane wong mlebet teng neraka ditarik saged mlebet teng swarga. Sebalike tiyang sepah gadah anak sing mboten saleh dalam kurung anak bejat malah saged narik tiyang sepahe teng neraka. Wallahu a'lam.